Aja pegat. Nggonmu olah seni budaya. Yo, barang nek kaya mau. Aja jumawah. Aja takabur mergo kesombongan kuwi engko sing bakal ngrusak awake dhewe. Disi loro telu. Nggih, Mbah. Dadi rusake dhewe ora mergo didukunke tanggane, ora mergo disalahi sedulure, kadang kala rusake dhewe iki mergo patrape prilakune dhewe sing dhewe kudu ngoncek. Disi loro telu. Nggih, Mbah. Tutur. Nek apa-apa kamu nyalahke wong liya, nyalahke tangga, nyalahke sedulur berarti kita tidak introspeksi diri kita sendiri. Nggih, Mbah. Tutur. Ora dinggo. Ya wis. Dinggo ya kanggo. Iki enek meneh khusus kanggo Mbak Mimin iki. Oje menapa malih? Saking kula Mbah Rama. Mbah Rama. Mbah Rama ngerti ta Mbah Rama? Kang Rumin. Heeh, Kang Rumin. Nyuwun bambangan cakil sing dadi cakil kudu mimin. Mbah Sari bares kula bloko suta. Nek joget asine kula bluk ora iso. Alah pokok senengane merendah lho. Rasa merendah. Apa-apa iso jenenge guru kok. Mbak Himin itu sudah terbukti. Memang piyayi sarwa bisa. Ning pamane ning kraton ngabehi ora umum, Mas nganten ngabehi tenanes to. Dadi nek mengarep menyembunyikan kepintarannya dalam menari kuwi kaya kula ki ora iso diapusi. Pokok senengane merendah. Cakile Mimin. Nggih. Permadine njaluk tulung karo Mbak Ida. Mbak Sinta. Ora. Kaya Permadi. Kayak Permadi gededen. Bondo nek mung disimpen ora tambah. Ini nek disodakohke malah berlipat ganda. Ilmuku nek mung tak kukup dhewe, tak monopoli dhewe, ya ora bakal tambah. Ning nek tak tularke nggo adik-adik niki malah sansaya remuk. Ya wis. Ya, Mbak. Loh, lek kaya ngono wae wis elok. Masyaallah. Ben clear areane iki sampe lho sik Mas Bagong. Ayo, Pak Ampri yo ngene. Anggap ae kan nek cakil kan ketemu Permadi kan ning alas. Iya no. Anggap ae kowe wit-witan, kowe kakus. Lah ning alas kan yo ora ono toilet duduk. Ngalasane WC iki. Lah ning alas nek kakus barang iki kakus apa? Wit ringin apa-apa. Ning alas kok apa kewan apa ngono kok. Minimal iki kalen kok kakus. Lah. Sing iki dianggep watu ya lha iku nek sawah cakile pipis bareng kan watu. Cakil kok beser. Nganggo mix tanpa kabel kuwi Mbak men leluasa ya. Sing nyuluki apa ya? Andri, suluk Andri. Andri, nyongos Andri. Kuwi dalang kok kuwi. Yo. Kayak mix Mas Andri kayak mix. Iki khusus saka Mbah Rama iki njaluk aku supaya mimin maksimal kok yo. Yuk. Puto Pando Toto Katiwisaya Indriyaksa Maruta Pawana Bono Marakono Samirana lan Warayang Panca Baya Wisyan Magulingan limo Mau toko mangkono. Kosek. Badalai kosek. Iki Permadine lagi ono kok. Hangayamono tindaki Sang Biragus nggih Sang Permadi munggah gunung mudhun jurang kita tak wonten madyaning marga catur keprangurta denawa wingking saking pinggiring Merapi kadata nggih Sang Permadi mangono kridhaning Sang Yaksendra Kuwi munyok. Wis cakil nek ngono kaya munyok. Kuwi munyok ya. Oh, berarti
Kuwi. Oh, nggih ta? Nggih, sempok. Lah nggih bener to. Begagah terus ngeten begah ngene to. Iya ning ora ngono kuwi kok terus tangane kukur-kukur kelek kuwi munyuk kuwi mau. Lek sempoki linggih, lah kok Mas sempak lek ketoki tenan. Tenan serius. Nene na. Watalah. Sik. Cakil iki sing endi? Lah kok Permadi kok tadi cakil iki? Lali. Terbawa, Oh iya. terbawa. Sakinge calkile elok niku lho dadi katut. Mandek. Kok sik urung no. Adel tak nendel tak tulung tak tak tulung tak. Mandek. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon blur gincang ingkang mawe kandring sabaran katulung kermoyak mayit Satria bagus. Sapa praktek kamu lagi dijang kamu? Yen tambuh marang aku ora ngaku dhisik sapa praceka ngendi dedongko aja mati tanpa aran. Balik takon kowe. Dalang iki nek wis anu dinteni sik nek kono ngomong tadi. Oh iya. Ngono lagi kowe. Ora di briefing sih. Heeh, baleni. Kata-kata hari ini briefing. Ayo. Akile tuwek ya men tuwek iki pamundutan. Pamundutan iki. Hamba sing kudu nglakoni. Ayo ta. Nek kena tak kandhani kanthi cara alus. Balio. Kowe mau takon jenengku durung tak sauri kok wis ganti njaluk bali. Kan apa buta? Buta kok goblok tur tuwa. Ya wis. Yen jengkok takon karo aku. Tibyakala Sukimin. Sapa? Tibyakala Sukimin. Sapa sing takon? Ora tekon to. Ora. Wis ayo, gak gelut cara alus apa golek papan sing perak. Ditya Kala Sukimin. Saka ngendi dangkamu? Tibyakala Sukimin saka ereng-ereng Gunung Merapi. Putune Mbah Marijan, ponakane Mak Lampir aku. Kok mbilaeni temen? Bali saiki apa bakal tak gawe apa iki gawe apa? Keyangku adamu, bener Pak? Tatas mudrangsang. Kumudorang kados kumudorangsang. Piye iki? Candrane. Ayo. Perangi gelut. Was. Maju ayo. Wis cakule tuwa kok alon-alon. Oke. Ora diapa-apake kok keceking.